Bismillah kinarya puji sesanti Purwakani setianing gati anggenipun badhe makarya nyadong tambahing donga pangestu saking sangyaning para pamirsa sutrisna langkung-langkung saking kadang sepuh bini sepuh wonten Sobahan Mangunsari Ngadreja mugi purwa madya dumugi wusana antukipun kadang-kadang wahyu cipta budaya hamakarya tansah lulus raharja nirbaya nirwikara nir ing sambikala pambagya wilujeng ingkang katur saking paguyuban seniwarok wahyu cipta budaya senggaden campur sari Ngadreja dhateng sanggiring para pamirsa sutrisna wilujeng sonten bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Tentrem rahayu. Saha nugrahane Gusti mugi kajiwa kasarina dhateng sangyaning para rawuh, para pamirsa sutrisna lumeber dhateng kula sak kadang wahyu cipta budaya satemah saketa mahanani gelar budaya dharma jaga dita supahan amin Allahumma amin. Sagunge pakurmatan konjuk dhateng sepuh bini sepuh ingkang satuhu kinabekten minggah dhateng pangembating praja satriyaning negari wonten laladan Mangunsari Bapa pangarsa desa dalah nayakanipun langkung-langkung ingkang asta padukuhan Subahan jengandika ingkang dados pandam-panduming kesakala dasih ingkang tuhu patersinu darsana konjuk dhateng paniti laksana saking gelar budaya dharma jagadita sedayanipun ingkang tansah memardi mardawaning budaya luhung ingkang mugia tansah cinaketaken ing kawidadan karaharjan ingkang tansah bagya lan mulya. Boten kata lumpen dumateng para pamirsa budaya trisna kakung miwah putri ingkang cinaket ing manah. Puji syukur konjuk wonten ngayunan dalem Gusti ingkang maha kawasa. Derek ari kalenggahan sonten menika sampun kepareng hangayomi lampah kula sak kanca satemah anggenipun sowan saking sengganen campur sari saged manggih wilujeng katebena saking pringga bareng marga ngantos dumugi sasana beksa gelar budaya dharma jagadita boten namung minangka talanging basa saking wahyu cipta budaya sengganen campur sari ingkang sepisan ngaturaken sewu agunging pamatur nuwun ingkang tanpa upami dhateng kadang-kadang paniti laksana ingkang sampun keparing nimbali kula sakonco. Mugi-mugi kanthi adicara ing kalenggahan sonten menika saged ngraketaken pasderaan anggenipun badhe dudah-duduh mekar ngrembakakaken budaya Jawa. Candhaipun nderek mangayu bagya sinartan ngaturaken puji pandonga konjuk mring Gusti Kang Maha Kawasa. Mugi dinten ingkang kaping kalih ngantos paripurna gelaring gelar budaya Dharma Jagadita binaringan nirbaya nirwikara nir ing sambikala lancar gangsar datan wonten rubeda satunggal menapa mugi kanthi adicara menika saged dadosaken warga masyarakat Subahan tansaya raket tansaya guyub tansaya rukun dadosaken Subahan ingkang lancar jaya lan maju aturaken sewu agunging pamatur nuwun dhateng kadang sutrisna ingkang sampun kepareng derek nyawiji manunggal wonten kiwa tengen ngajengipun sasana beksa. Mugi pinaringan rahayu pagelaran seni saking wahyu cipta budaya.
arum arum burat wangi lir Panjaran Sari harum arum burat wangi lir Panjaran Sari lintang kembangnya awan gedenge bulan kekalang kerlak kerlit koyo sutyo buka bronto asmoro dasar angin gowo wangi puspo pandutut rasa arum arum burat wangi lir Panjaran Sari arum arum burat wangi lir Panjaran Sari lintang kembang etawang nedenge wulan kekalang kerlap kerlip koyo sutyo buka bronto asmoro dasar angin gowo wangi puspo handutut rasa arum arum burat wangi lir Panjaran Sari arum arum burat wangi lir Panjaran Sari lintang kembang etawang nedenge wulan kekalang kerlap kerlip koyo sutyo buka bronto asmoro dasar angin gowo wangi puspo handutut rasa arum arum burat wangi lir Panjaran Sari arum arum burat wangi lir Panjaran Sari. Rawuhnya
Supamanggala kang hangasta Sekar Dwi warna sesanti kang kunjuk mring Gusti Rahayu sagung tumati Rahayu kang hamirsani Rahayu kang marakandi La ilaha illallah al-malikul hakul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin Maulaya sholli wa sallim Ta'imah abada Alal habibika khairil khalqi kullihim Maulaya sholli wa sallim Ta'imah abada Alal habibika khairil khalqi kullihim La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin Maulaya sholli wa sallim Ta'iman abada Alal habibika khairil khalqi kullihim Maulaya sholli wa sallim Ta'iman abada Alal habibika khairil khalqi kullihim La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin
Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'il Amin Maulaya Sholli wa Salim Ta'iman Amada Alal Habibika Hoini Holki Kulihibin Maulaya Sholli wa Salim Ta'iman Amada Alal Habibika Hoini Holki Kulihibin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'il Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'il Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'il Amin La ilaha illallah Al-Malikul Hakul Mubin Muhammadur Rasulullah Shadiqul Wa'il Amin Krono Siwandono Raja Muda Ikono Doko Siyaka ing yuda lawan Raja Rai Singa Nasta pusakane medhot Kyai Samandiman Rapas ing perang dukun Singa Barok alas kupat Iyo wahid merani kan saya rapi Iyo wahid negara dadi
Iman wong bagus ora sembayang wong ayu ora sembayang kamangka Nabi Yusuf bagus ora ninggal sembayang Siti Khadijah ayu tetep sembayang ling-iling jalma kudu eling marang kang kawasa ayo kanca ayo sedulur padha sembahyang siyaga sang satriya pagita gita sentak so Boy!
Hey,
ceritane wayang Jawi ing praja Ngalengka diraja Rahwana raja arane gawe geger nyolong Sinta Anoman cancut tumandang ngalingka wis dadi awu kobong gedhe hejroning praja sampun pratandha siaga Wahyu Cipta Budaya Lir Kadya Prabancana budal to tadi wayang Ramayana ing negara nalika diraja Ratu Buta Rahwana raja gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si gedhe putih suwantaman Sinta dicakuli kunangan indah citlan pati ing Anoman ora wedi geni oi sikro patekan iya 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 Janji lunga mung sedelo cari sewulan ra ono pamit munalika swana ing stasiun balapan Solo jare lunga mung sedelo
sentak Kang. Eto ora apa. Ayo maju jenengan ya. Kono kabeh yo kaset. Woi. Wah. Woi. Sentak man. Eto. Abis ketok. Eto ora apa. Pambaring melap-lintang kembar. Pasan manuk rancangan. Woi. Wah. Woi. Sentajo. Woi. Ayo, apuk Surabrata Jayabrata. Ayo imbang padha-padha. Wah. Ayo lejipun, tak cacitani. Anggone sang Prasetyo maju perang ana ing pambaratane. Ayo le. Tresnanomu bungsuhmu dhewe najan kowe digawe wirang ayo tak suwanke ning Gustiku bebarengan karo aku raurane yen aku citra iman kowe malah melayu niatian melayu tak enteni ing donya wis gumelar ing tembe apa buktine pang usrahino pang usrahino srenging ginde muncul sunar sumumpuran pang usrahino pang usrahino srenging ginde muncul sunar sumumpuran cicit cuit rames swara ucehan pang usrahino
ini muncul sunar sungguh kurang pang busrahino srenging ini muncul sunar sungguh kurang. Sinawan teman gawe katruk sulas lakane lelewo sarwa mangkesi lan templan merejeti lahir batin
tikaning asmara sun kayunyun reng handika yen jawata ngelila nono bakal tak mundur Akalin jungkir negarane Jaman wis akhir, jaman wis akhir, dunyane susah. Mampu kekintir, mampu kekintir imami ilah. Jaman wis akhir, jaman wis akhir, dunyane susah. Makmum bikintir, makmum bikintir imami ilah. Jaman wis akhir, jaman wis akhir, langite peteng. Atite kawin,
urip ing lentong. Jaman wis akhir, jaman wis akhir, langite atine kafir uripe lentong. Jaman wis akhir, jaman wis akhir, pandire pandang. Sing muri mungkir, sing muri mungkir, sing arep wis akhir, jaman wis akhir, pandire pandang. Sing buri mungkir, sing buri mungkir, sing arep sluku pathoke hilailo si Rama menyang suluk lehe payung uduk centit lulupa wong mati ora obah yen upah medeni bocah yen urip golekno duit. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Tuku patok ilailo si Rama menyang Solo le oleh payung kudu centit lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golekno duit. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Suku patok ila si Rama menyang Solo le oleh payung kudu centit lulu lupa wong mati ora obah yen obah medeni bocah yen urip golekno duit. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Tuku patok ilah Indo si Rama menyang Solo le oleh payung kudu centit lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golekno duit. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallam. Tuku patok ilah Indo si Rama menyang Solo le oleh payung kudu centit lulu lupa wong mati ora upah yen upah medeni bocah yen urip golekno duit.
lilo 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 ledo menengo aja pijer tangis anakku sing bagus rupane yen nangis ndak ilang baguse iling-iling sira manungsa jaler esti enom lan tuwa saben dina padha iling kapan-kapan nopo timbalan kang moho suci gelem ra gelem bakale pati disaliti penganggon putih yen wis budal ra iso mulih tumpakane kereta Jawa rutane papat rupa manungsa cucukane umatku tanpa bakal tanpa kloso umaira ana lawange turune dhewe ra ana kancane ditutupi anjang-anjang diuruki disiram kembang tonggo-tonggo padha nyawang tangisi kaya wong tembang yen ajine arah-arah iku pertanda yen imame ilang luwe lara luwe susah rasane wong ana neraka ditawisi padha gedhi klapa gedhi ula gedhi aman nggih. Monggo-monggo status dulur nggih. Nggih, monggo. Kalian menika sendratarinipun men kalian foto nggih. Nyuwun sewu nggih. Monggo, foto teng mriku, mboten teng mriku. Gula Jawa rasane legit kripik linggo dipangan asu arep mulya kudu marsudi buta ijo aja dikuku tul kae kae katul kae mutul
kari banyak tul kari siti tul cai nak cai catul cai si kutul kari banyak tul kari siti. Oh, saking Wahyu Cipto Budaya saestu ayu-ayu tenan. Jenengan nggih ayu-ayu tenan, jenengan nggih bagus-bagus tenan. Alah ya Allah. Monggo. Para pamirsa budaya Sutrisno nggih menika gumelaring seni warok saking Wahyu Cipta Budaya temtunipun Purwomadya dumugi wusana kathah kekirangan kathah kelepatan antukipun kula sak kanca ngaturaken beksa kiranging wiraga wirama lan wirasa nyon agung ing samudra pangaksama wiras pantes matur dhateng sedaya warga agung masyarakat Jobahan paripurna kula sak kanca ngaturaken beksa terasan nyuwun pamit nyuwun tambahing donga pangestu saking para rawuh saking warga masyarakat Jobahan mugi-mugi lampah kula saged manggih kawilujengan karahayon katebena saking pringga barimarga ngantos numugi rompok kula piyambak-piyambak ing wasana kepareng hamungkasi kandhai manjal mening santi jaya-jaya wijayanti mugi rahayu ingkang syamya pinanggih sukses gelar budaya dharma jagadita wilujeng sonten wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada rekan-rekan grup seniman dari Wahyu Cipto